Dalam kitab Zadul Ma'ad. Kitab Zadul Ma'ad itu kitab kesayangannya Sayyid Abdul Haddad. Sayyid Abdul Haddad itu pengarang kitab Zadul Ma'ad. Padahal kitab ini dikarang oleh muridnya Ibnu Taimiyah. Abdul Haddad itu gak seneng Ibnu Taimiyah tapi seneng muridnya. Jadi di sini ulama ya demokratis. Gak seneng gurune tapi seneng. Saja nih Ibnu Taimiyah itu ya orang baik. Ya ulama top ya baik, ya waras top. Tapi ngerti-ngerti Wahabi itu identik dengan Ibnu Taimiyah. Akhirnya ulama ahli sunnah penyebut itu terus isin. Mulane kiai-kiai ra ono sing dalil qala Ibnu Taimiyah mergo dicap Wahabi. Padahal Ibnu Taimiyah wong alim. Di kitab-kitab kita termasuk Sayyid Muhammad Piyambak nyebut Ibnu Taimiyah qala Syekhul Islam napa qala. Tapi kan ini sudah milik Wahabi, sehingga kita ini terus akhirnya gak gelem nyebut. Ya jadi kitab koyo dalil fastabiqul khairat iki apa par iki dadi dalil ya dhewe-dhewe. Wah, parah tenan wong-wong. Dulu saya melihat orang nggak kunut itu ya biasa. Mergo saya sebagai wong alim ngerti iku madzhab Abu Hanifah. Saya kira nak kunut Muhammadiyah. Kita ini sebetulnya ahlul ilmi nggak tahu kunut itu madzhabnya siapa kita. Itu madzhabnya Abu Hanifah, yang kunut madzhab Syafi'i. Tapi tahu-tahu iki madzhab NU, iki madzhab Muhammad. Mana ada orang-orang ini bisa punya madzhab? Ngalime sepiro nganti dadi nopo? Madzhab. Tapi wis dadi bahasa, wis dadi nopo? Sekuwajo kabeh ini. Mas, repot-repot. Tak warai iki. Sampeyan ben nglafadzno la ilaha illallah iku keren ya, keren tenan, mboten keren-keren. Ngendikan Ibnul Qayyim Al-Jauziyah itu gini. Min ajliha khuliqatil jannah wa min ajliha khuliqatin nar. Terus wa min ajliha khuliqatid dunya wa min ajliha bu'isatir rasul. Wa min ajliha qatala rasul. Wah, terus sampai sekarang saya tak bedheki. Surga itu kan digawe kelas VIP. VIP mewah. Terus jare Rugen widadari nur kan nak wingi pira, 70 ya? 70. Ayu kabeh kan ora ono sing keriting, ayu kabeh. Ayu kabeh terus gak tau delok wong liya kan. Kadang bojo kita wis elek jek delok. Boleh. Widadari sifatnya maqshuratun fil khiyam. Jadi gak tau keluyuran ning ndi. Ayu kabeh. Lek. Surga yang semewah itu, selek itu ya bagi mereka sing nglafatno atau yang menerima la ilaha illallah. Neraka sekarang dibikin sedalam itu. Jare Abu Hurairah, neraka tes-tesane benda kamu jatuhkan ke neraka itu untuk santai ke bawah itu nunggu 70 tahun. Qila 70 ribu tahun. Dikena HP mu mbok ceblokno neraka iku cebloke ngenteni 70 tahun. Betapa dalamnya. Ngentekno bego piro ya bayang misalnya. Oh, itu kontraktor mana saja tidak sanggup itu disuruh ngeduk kedalaman neraka. Iku ya mau kanggo wong sing menolak la ilaha illallah. Jadi kalimat ini luar biasa. Suwargo digawe bagi yang nerima, neraka digawe ya untuk yang menolak. Ya kalimat sing kowe nak tahlilan turu iku lho. Iku kalimat sing nggo alasan apa gawe swarga. Terus kalimat sing suwe-suwe sing lafadzno diarani bid'ah iku. Itu kalimat sesakral ini nasibnya akhir zaman iku entek. Gara-gara dilafadzno tahlilan tersangka jadi apa? Bid'ah. Dulu kalimat yang dipuja-puja penyebab surga dan neraka. Saiki kalimat itu tersangka. Mau perkara napa? Bid'ah. Wis aja melok-melok, kowe debat ya ora iso makili aku, sebarno ae iso. Kok kowe terusno dalan tok. Dah. Berarti la ilaha illallah itu kalimat yang surga dibikin karena itu, neraka dibikin ya karena itu. Kemudian Allah punya sunnah, lalu butuh pelatihan. Dikasihlah Allah gawe bumi. Piye-piye manusia butuh latihan, dibikinlah bumi. Dan dekne latihan ikrar la ilaha illallah dengan sadar, dibikinlah bumi, liyabluwakum, terus dites. Wes digawe bumi, ana makanan, ana minuman, ana wong wayuh, ana wong pegatan macam-macam, wong diutang wis mbulet macam-macam. Nggo ngetes, eling la ilaha apa eling utangi, eling la ilaha apa eling kasusnya, pokoknya dites. Karena nggak fair kalau Allah bikin itu kemudian nggak dites, dibikinlah darul imtihan. Dunia itu bahasa Arabnya darul imtihan, tempat tes-tesan. Imtihan mana apa? Tes, liyabluwakum, diuji. Wes diuji kita hidup. Artinya kita dihidupkannya pun oleh Allah demi tes-tesan la ilaha, itu disebut kalimatu haqqin alaiha. Nah ya sebenarnya kita hidup pun ini untuk dites. Pada akhirnya la ilaha illallah apa enggak? Paham ya? Wis dites. Allah itu juga secara hukum itu kan nggak fair dites kok nggak punya pemandu. Dibikinlah rusul, diutuslah para rusul untuk pemandu. Tes itu kan butuh seru. Mak pemandu tok ora ono musuhnya kan gak seru. Dibikinlah setan. Saat ini sebagian kita sudah setan, tapi ini ben itu ben seru. Lho ndak, setan kan minal jinnati wannas, rumangsamu setan sopo? Baik setan minal jinnati wannas. Jadi kena muni auzubillah minasyaitonir rajim, terjemahnya berlindung Allah dari saya sendiri ya Allah itu. Lho itu kalau lama dulu biasa naudzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Sebenarnya kita berlindung hanya dari setan yang jauh, iblis itu enggak. Ya setan diri kamu sendiri, min syururi anfusina, dari kejelekan diri kita. Ngomongnya udah ujub, soalnya setan tuh makhluk gaib sing piye. Lah kowe iku sapa? Nganti kowe maksiat terus mergo akrab klop, roh mbek setan klop. Mulane terus maksiat. Dah. Allah ngutus pemandu yang ngecul setan, ben fair. Napa? Fair. Jadi semua darul ibtila ini juga demi kalimat, makanya disebut kalimat haqqin sing alaiha nahya. Kita hidup ya demi mendapatkan kalimat itu. Kita mati nanti ya demi kalimat itu, artinya mati ke neraka ya karena kalimat itu kita menolak atau mengabaikan. Masuk surga ya karena kalimat itu kita hormat, kita benar dalam memperlakukan kalimat itu. Berarti alaiha nahya wa alaiha namut. Terus wa alaiha nub'ats karuan, kalau kamu termasuk minal aminin ya nub'ats minas solihin, kalau minal kafirin ya nub'ats minaz zolimin. Tapi semua desain dunia ini hanya demi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah ini kan penting. Bagaimana mungkin kemudian kalimat sesakral ini, sehebat ini, kemudian ada orang tahlil kamu tidur? Kok iso? Kulo janggal kok iso wong turu. Misalnya kayak mangkel, kulo mangkel sing mimpin, Gus, suwi ra barbar. Bagaimana mungkin kalimat yang menyelamatkan Anda kemudian Anda anggap problem? Elek gak? Elek. Apalagi kamu anggap ini bid'ah. Nak cara kula oke lah, ndongakno mayit itu gak ono tuntunan Nabi. Tahlilan gak ono tuntunan. Tapi wis muni tok kono tok. Artinya muni tok kono tok ora usah nyerang kalimah, enak kalimah tetep kalimah thayyibah. Soal kowe ora seneng sing tahlil, mergo tiga profesi, lah iku wonge wae gedhinge aja geman. Ya saya misalnya, saya kadang tidak cocok sama mubalig karena kadang profesi. Tapi saya tidak pernah anti pengajian, bagaimanapun itu membawa syiar Islam. Tapi kalau mubalig kadang ora seneng, kadang takon entuke piro. Bareng sangoni sithik, kok gak sumpah mbek transportasi ini. Lah wong ngono kok mbok senengi iku piye? Tapi kita terus gething keliru iku sing gawa syiar Islam. Mana ada pengajian didengar orang banyak tanpa mubalig? Gak iso. Ini iso melepukno barang-barang ra penting dadi penting iso. Nah cara guruku teng Sarang, yang ngapain melepuk nganggo panggung barang perkara. Tapi kadang ya benar. Yang namanya mudin mubalig ya itu bisa benar bisa salah. Tapi kamu nggak boleh gedeng kalimatnya. Piye kalimatnya kalimat hak. Nah, ini penting kalau utarakan. Sehingga zaman Nabi Sugeng ini, rungokno tenan ngaji kula. Zaman Nabi Sugeng ada sahabat. Namanya itu Usamah bin Zaid. Ini sahabat kesayangannya Nabi, Hibbu Rasulillah. Usama itu diutus Nabi perang. Ini dengerin ya, diutus perang. Pas perang itu si kafir tadi menggal temannya. Ada yang tangannya putus, kakinya putus. Wah, seorang kafir ini sudah luar biasa. Bacok sana, bacok sini. Ketika terdesak oleh pasukan Usama, kebetulan Usama ini cakap ya, sama beberapa temannya orang Ansor. Orang kafir yang sudah qata'a arjulana wa qata'a aidiyana, dia pas terdesak bilang la ilaha illallah. Terus sama Usama tetap ditusuk, dibunuh karena dia berpikir ini qalaha muta'awwidzan, dia melafatkan kalimat itu hanya berlindung dari pembunuhan. Setelah dilaporkan Nabi, Nabi itu marah besar. Nabi ngendikan kaifa kaifa anta ya Usamah bila ilaha illallah idza ja'at bika yaumal qiyamah. Kowe nak ditakoki la ilaha illallah ku piye? Piye-piye wis ngomong la ilaha illallah, tapi piyambake ngomong ngoten sakwise ngethoki tangan kula, maksudnya tangan kula, tangan kelompok saya, kaki saya. Nabi tetap jawab kaifa bila ilaha illallah idza ja'at bika yaumal qiyamah. Pokoknya Nabi menyoal terus. Sampai menjadi fatwa ijma'nya fuqaha, siapapun yang melafatkan la ilaha illallah harus kita terima meskipun qalaha muta'awwidzan, meskipun saat melakukan hanya coro zahir berlindung dari kematian. Sehingga kita terima orang kafir yang 80 tahun kafir melafatkan la ilaha illallah 1 menit menjadi mukmin sampai ada ayat.